Goreng bakwan karo numis kangkung. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatan dina iki nyong diawali dengan adang sega karo nunggoni adangane mateng ning nggon kene nyong karo tak nyambi goreng bakwane. Bakwane ki gur tak isi irisan loncang karo wortel tok digoreng nganti muateng karo tak nyambi ngirajangi bawang brambang lombok digawe tumise engko. Nek kangkunge ki wis dipoteki wis dikumbah bareng karo mae. Singkat cerita ki bakwane wis mateng langsung wae tak entas tak lanjutake karo numis bawang brambange ditumis nganti mateng, basa wis mateng tak susulake karo irisan lomboke ditumis maning nganti layu, basa wis layu tak tambahi karo banyu sak cukupe wae. Gula uyah karo micine dijegurake sekalian tak tambahi karo kecap soalnya nyong ora duwe saori. Disusulake karo kangkunge diodak-aduk diwolak-walik nganti merata ditunggoni nganti mateng nganti tanek. Sekirane wis tanek dicicipi rasa nek wis mantep dintas. Andang-andang segane tak tiliki nututi mateng wae langsung wae tak entasi. Nah, ki nyong wis matengan kabeh dulur. Rika-rika pada masa apa dina ki ya? Ya wis ya nyong wis matengan tak sarapan dingin tak pamit tak bareng.